Kon lek sampe gak ngaku tak polisino kon lek saiki Gul. Age, sapa dalange? Ojo Bunda, sing ngomong aku Mbak Marlena. Lah wis ale. Lah mari salin kok sik meneng ndek kene. Mbok budal-budal kono wis. Ya sik ta, Mbak. Mari ki ae. Mbak, engko ana bantengan. Ayo ndelok ya, Mbak ya. Abang iki salone wis muni, Mbak. Aduh, mole. Wedi aku lek nang bantengan. Tak tuku jajane tok ae engko aku. Ya wis, lek ngono aku tak budal mbek Cak Mul engko. Loh, ambek Cak Mul barang ta le? Ya jelas, Mbak. Rame lek engko wong ono kepange barang. Ya tak melok aku lek ngono le, lek ono Cak Mul. Iya, Mbak, engko tak pamit nang Mbok. Wis, cocok kok ndombok. Lah apa oh? Dipisui ta aku engko. Ya justru sing gak pamit iku, Mbak. Riko engko dipisui. Duh, arek iki. Ojo banter lek ngomong Cak Mul. Aku iki gorong balen ambek Cak Mul. Lah lek metu wong loro, ya dipisui ta nang Mbok. Mamulo ta lah, Mbak, ndang balen. Lah kate yo opo le? Lah wong nang Mbok sik urung diolehi. Lah mosok aku kate kondo saiki nang Mbok. Ya cek saiki, Mbak. Mbok iku sik lara, lek kok tambah nemen. Lah terus yo opo le solusine? Asline aku selak gak sabar. Ya ditambahi, Mbak, sabari. Sing penting iku ndonga. Lah aku lek ndonga ya wis gak kurang-kurang le. Ngene lho, Mbak. Awak memang mendengarkan doamu. Tetapi awak ingin tahu seberapa besar usahamu dan kesabaranmu. Ya bener omonganmu le. Wis saiki budal sekolah selak awan. Loh, ayo wis sampe mean, Mbak. Lah apa mbek aku? Nang me mami, ambek golek solusi. Oh iya sih le yo. Ayo wis. Ya wis ayo. Yer. Waduh, Riko lihat ya si Caul. Kaget ya aku sampean. Lah apa kono no kene, mbok mlebu nang sekolahan kono. Sik ngenteni sahabatku aku. Lah nek jero sekolahan yo akeh arek ono yer. Lah kon ngenteni sahabat copo? Ya sahabatku ceper lah Caul. Lah kate sopo? Lah wong ceper ayer, mbok ndene di kono sing iyup, timbang caring di kene kon. Wah, ya malah gak setia kawan dah Caul. Ya wis karepmu, aku selandene Cak Tam. Mending kene sih. Wah. Wiwit biyen mula aku lak wis kandha. Aku wong desa tanpa bondo dunya. Prawan melarat wong tuamu pangkat. Urip rekoso, urip ana dunya. Srengenge ngulon parane
yen wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresnaku anggur mbok anggap sepele. Meli kembang karang. Waduh, panas-panas min. Karuan iki lho untalen. Oh, kakine dobol iku, get-geti wong tuwek ae. Mau panganan apa kon iki? Waduh, kari nguntal ae ngablak ae rek. Iku ngono martabak Jawa. Riko tawar apa ora? Biasane gak tawar biduren. Iku bagi wong sing melarat lho ya. Aduh. Cek moncole nak omonganmu. Badokan mambu diterno wong tuwek kon iku. Martabak sing matabrak. Wah, iki rek dikekeki tambangan nyek mambu bareng. Wah ya diwaca ta iki. Thank you. Artinya terima kasih. Aduh, kok model. Gak lah jare loro, tapi kok sing rokokan ae. Mbok wis tuwek iku diaman-aman awake, dikurangi rokoke. Lah ngono ta. Tuh, kaya ya kon lele. Bari ora ono critane wong mati teko rokokan niku. Kon kok jan ono ae. Wah, lah iku apa lah dikandani? Kok digebang ya wong tuwek ngene. Saiki lho, Mbok, buktine delon. Wong mati ku prai rokokan iku. Ya wis biyen lek wong mati ku ora rokokan. Yo, bare ndi critane ana wong mati iso rokokan. Ono ae. Lah iya minan. Delok sih rokoke. Delok sih. Iki lho iki. Oh, ancene kurang ajar kok arek iki suwe-suwe. Rokok memek iku. Dikandani baweli ae. Nah, dhisik kakak tuwai. Oh, mbok mok apa nek mburi kono lho. Di kandang. Gak kok gak mambu apa-apa nek kene. Riko iku durung masak, durung apa ta? Lah apa sing dimasak? Wong aku ya ora gablek duwe. Ya kene duwike. Wah, kulino lek ono aku mesti macak melas iku praene. Oh, lho ngancene wong tuwek wis melas koyo ngene kok macak melas kon iki. Guyu sik, nantake duwe. Ya ora iso guyu lek gak ono duwike. Praene min. Ayo guyu. Haha. Oh, matur suwun anakku. Lah dikeki duwe rek. Ya ngono sing Jawa nang wong tuwek rezekine cikne lancar. Lha iki cukup nak, mari kita gawe tuku terong, disambel. Lah mbok tuku-tuku iwak sing enak ngono, Mbok. Pisan-pisan. Awake iku disenengno. Dadi paru-paru cek tersenyum. Aduh, wis ora usah kakean model. Mun. Wong mangan ora ketok wonge kok. Lah masih nyambel terong tok ambek sambel apa sih padha ae. Tukokno iwak asin digoreng ya wis mangan nek wong kaya aku iki. Nandi Nuriati kok tutupan omahe. Nur. Aduh, masih kira. Nuriati. Nuriati. Nur. Nang ndi kabeh sih kok tepak temen dina iki mangko. Lah iko. Hei, Ritiari, katu mau Nuriati ta? Bosen urip Nuriati kowe penagihan tak metu riri. Apa sih Mbak kok bengok-bengok ae rupane? Iki lho Jeng, Nuriati kok tutupan aku takon Tiari. Lah mulai wingi pirang dino tak parani tutup tok iki. Paling ya kumpulan MBK Mbak, lek Mbak Nuriati ae. Lah MBK apane Jeng? Dino iki gorong waya MBK, bare aku mengke teko wetan sepi kena wong kumpulan. Bare dungaren saya ceper diterno barang iku. Tinang memehan mi. Lho lha apa? Ya ono perlu Mbak. Kate ono sing tak omongno penting nang sampean. Lah ngomong penting wae ya engko sore ta Jeng, wong aku sik penggawean, sik penagihan.
Lah kon barang gak selawan ta, Per? Nek aku ngono gampang mi sak mlebu-mlebune. Karepku iku cek nang mari ngono lho, Mbak, masalah iki. Masalah opo maneh sih, Jeng kon iku aduh, jan masalah tok. Wis, Per ceper, kon budal sekolah dhisik. Selawan. Kok dibisi gurune akeh budal. Iya mi, ndi sik? Apane ndi? Ya pici sik mi. Oh, pecas-peces tok. Njaluk mbakmu sing iki lho. Ya, Mbak. Ya yo iki ta duwe akeh. Tapi yo ngono iku deman-eman. 20.000 iku gawe rong dina. Ya mi. Jali mi yo. Yo cepetan nang budal. Jeng, kon kuwi perlu apa? Ya perlu, Mbak. Masalah hubunganku ambek Cak Mul lho, sidone apa? Iyalah, masalah iku ta, Jeng. Lah lek iku sakjane yo ngene ta, Jeng. Lho. Le, Per, budal lo. Kon lek gak budal tak antem sandal iki lho. Waduh, iya mi. Makar budal ta wis, Le. Kita Mbak golek kembang iki lho. Sik Mbak Weli ae rek. Budal lo sekolah. Aku. Ya apa, Mbak, solusine? Kandhane lek masalah kon ambek mul iku apa jari aku. Sik tala sing tenang ambek mbokku cek waras. Kon iku sembarang gerusa-gerusu. Lah lek ngenteni mbok waras ya kesuwen, Mbak. Karepku ya ndang-ndang ngono lho. Iya, anjene kon seneng ngono lek wong tuwek gring-gringen tok ngono. Kono karepmu menting awakmu dhewe tok ngono ajeng. Lah lek kon karepmu ngono karep nyingkri aja melok aku. Duh, ya ora kena kasare tok ngono rek nang adikne. Iya aku manut. Ya mamulo Jeng. Lek manut nang aku iku sing sabar, aja gopo-gopo. Iya. Men tenan ndi saiki? Ya kate penggawean ta. Ae mulai wis perusahaan ta lapor. Wis ora badokan tok, ati nyambut gawe aku akeh jokono sandalku iki kok. Cepetan. Waduh, sopo entel salon perempuan sih rek, ora suker. Riko tak kanani mbok. Mari klek waras total iku wis gak usah nandi. Wis gak usah nang Tegal, gak usah apa wis. Aduh. Sing penting meneng omah, sing anteng, awake dijogo lah kok tiba. Riko lek tiba pisan kesetruk temenan Riko. Aduh, apa sing diomong gimana kan rek? Rempek temen. Kayak yo lho. Tapi yo nak, tak reken omonganmu yo ono benere nek ngandani wong tuwek. Tak kira kon iku yo pancet blubut kaya biyen ae tibake omonganmu yo bener. Iso ngeman wong tuwek abane lek tak rungokno. Wah, Riko iku. Ya apa, Mbok? Lah aku masih koyo ngene iki yo, sik duwe cita-cita ta bangun Riko omah. Ya apa Riko? Masih aku yo kepingin ta nyenenno wong tuwek. Omongan gimana? Lek koyo ngene iki koyo yo koyo omongan tuwek. Kuwi nggek rumah wong tuwek warang ngopo. Ketara menek ngedabrus abane. Alhamdulillah. Tibake kon sik ngerti ae nak nang karepe wong tuwek. Sing tak karepno iku ya ngono lho nak, lek duwe anak iku iso mbahagiakno wong tuwek, iso gawe ayem atine wong tuwek ngono lho nak. Wis Riko iku aja kuwatir, Mbok. Lah saiki sak umure Riko mari ki cukup tak lungono kaji. Pokok gak ketigaan matek dikit Riko. Lho, lah elek ae asian omongane. Oh, aku gak mesti nang kono ya ngono iku lho mun, bletengan tok. Mbok sing genah lek ngomong ambek wong tuwek iku nak. Aduh, kok sik kaget ae Riko nang watekku, Mbok. Ayo, Don. Aduh, yo. Suwene rek, iki rek. Aduh, mbok yo sabar lah. Ya wis gak teko. Ayo. Lah barik kon iku kate nandi maneh Peri? Pacamu kok wis nyetil kaya ngono iku? Yo kate usaha ta, Bes. Lek lumbrak-lumbruk to lho malah sapa ngakeh dhuwit. Ayo. Ayo. Mbok, ngono menang. Hati-hatien kon kate gak penet maneh. Dan setel wis, tumbuh oleh tutup.
Waduh, iya ya. Iki ngono usaha, Mbok. Lah iku apa menungsane? Kok kendomen kon per. Kendo-kendo apane sih? Gak weruh gurune ya dorong teko. Kon niku jan niru cacakmu. Lek gak disusul gak teko. Oh, jangan nyek cacakku kon nyer. Dibanting lek kon ae. Anggite cacakku duduk tunggale Sumanto ta. Aduh, gawat per. Mosok cacakmu pemangan manusia? Oh, ya gak mangan menungso tok, Yer. Lah terus apaan per? Ya sembarang, Yer. Ya paping, grontolan, ya cor-coran gipsum. Kadang ya wesi ngono iku dikreketi. Oh, kadek gak gelem lemu ya per. Lah kate lemu ya apa, Yer? Wong papinane lek bengi ya beton base, kaca dijur, keramik. Terus lek gembok ngono apa kon? Bataring iku. Lah kok ngeragas men per cacakmu? Gak menisan buka toko bangunan ae ya. Gak cukup duweke jere Yer. Tapi cacak ngomongin nang aku, kate buka jenang tronton teko neker. Tapi ya enak sih per. Waranya lek buka aku kate pesen 10 wadah. Iya, cek mereteli untumu. Ayo wis budal sekolah, selak kawanen iki. Lah jere kon mang Pak Guru isih gorong teko. Ayo ta lah wis ya. Kono ku ya apa, Don? Omplonge ra ditebus pisan lho. Lah ketek nebus. Wong minane dadune pas. Lah terus kepise bareng. Kepise nek Pak Kamari kono ora tak tebus. Lah apa ge dhuwit? Sikepku ana kono kono. Aduh, kabeh ku tergantung akal lek main kene mun. Aduh, apane Pak Apes ya kalah. Oh, pinter-pinteran nek ngopiok. Ini wis ahli tahun-tahunan ngopiok kene andadak. Lha apa lek daduwe? Sogeno kon. Lah makane iku. Lah terus iki acarae nanti, Don. Lah kok sik takon acarae nandi? Ngenang bantengan nek pusung kono ta? Loh, ono bantengan arek musuh. Aduh, laung genah-genah bitae mulai winginane kono kok. Lho kok aku berita kuwi. Pon ketinggalan zaman makmu lho. Penting bondone mari iki diatur sik, ora moro-moro buka. Bondo nomor 23. Iki kowe ya apa sih beda. Lah diparani iki iso ngalih memburi. Iki kok ngindari aku ta ya apa? Anu nduk, sik ngele gula iki lho. Dikeroyok semut lho nduk kaya ngene iki lho. Bayung beda. Lah wong madai gula mosok setengah jam gak mari-mari. Jeraku wis timbangane ribet ya, lek Riko ancen gak iso nyaur dhuwit. Lah mbok ngomong sing genah. Nyaur penggawean ta opo ngono. Timbangane diparani sing alasan ngene ngono penggawean. Wegah selak kesel aku sing bendina nyocot iki lho kesel. Iya nduk, sepurane sing akeh ya nduk. Lah lewekku dhewe aku ya sik iso nduk. Lah lewati ku opo tak ge nyaur. Ya gak sanggup aku. Mamulo tala sembarang ojo gampang no. Lah Riko no tanggane butuh duit titik.
dijokono dhuwit nang kene jere aku sing tanggung jawab, aku tanggung jawab. Lek wis koyo ngene iki. Mamulo lek pujian teko wong wis gak boto. Semampune awake dhewe ngono lho, Beta. Lah iki terus yo pondok solusine, Nduk. Yo ngene lho wis, Wis Beta. kok sing sik. Coba terus sik. Apa sih ini lo tak kandhani? Oh, aku tidak wedi. Ora. Ngene lho wis. Lek ancene nek watiri kok gak iso nyaur dhuwit, gak apa-apa wis sarono penggawean. Wong ancen iku ngono kudu utange Riko. Tapi lek Riko ya saurun dhuwit, aja saur penggawean. Lah lek kabeh-kabeh penggawean aku ya rugi, lah ngono ah. Tapi ya iku aja dibaleni maneh koyo ngono iku. Lah udune ndi mun? Lah kon mulai mang kepyak-kepyok. Tapi ora udu blas. Lan tek tak bonone kancani. Lah aku lah wis ngomong Don, dhuwitku kari. Barik maino loro ngene ya percuma, Don. Lah kok iso percuma iku lho. Lah wong mari iki lho ana bantengan ngarepe misalamun ngono. Lah kon mosok gak paham ae. Karo jukukne wis dhuwitmu. Aduh ribet Don. Lek karepku iku masih gak bondo tapi mulai nggo dhuwit. Ngono lho. Wah ya iku sing angel. Langku lek misale ana wong tombok wonge menang kate dibarang godhong ah. Wah, ya iku tandane gak cerdas. Camun, Cadon. Woi, Yaul. Lah iku dhuwit, Don. Lah koni. Duit opo lah maksudmu? Lah koni pikiranmu lemot kayak Alpin koni. Lah iku Rahul nggo dhuwit iku. Tutup hol. Wah yo. Lek Rahul nggo duit piro mon? Pol 10.000 paling. Ya, iki rek. Hol. Tutup. Nyala. Lah iya Camun. Sajane kate tuku konsentrat aku mah. Lah iya Don. Lah koni iki lho. Cerdik iki Oh, gak kira gelem. Kok kate lapo ul? Kate tuku konsentrat, tutup ngono. Kon saiki nggo duit piro? Yo akeh Kang Don. Lah iki sing winane sak pickup durung tak bayar. Saiki nambah 6 sak. Wah, congore rek ketok dhuwit ijo matane. Bodoh ni. Wis ngene Hul. Duitmu iku kabeh piro? Iki sekitar 7,5 juta Kang Don. Oh, 7 juta mun. Lah, ngene ul. Kon tak kandhani saiki. Dhuwit iki ae diulurno, Cek. Lah iki rek tepak pojurmu. Iso-iso iki dhuwit iki datekmu. Ngono lho. Kok iso dadi wek kuwi Camun? Wong iki duwe bos Andoko. Marene ndek ulurno iku apa? Ngene lho nak, ul. Nyambut gawe iku ora nggawe okol tok. Sementing iki lho. Kon lek iso muter iki, dhuwit asale 7 juta iso dadi 14 juta. Lah, ngono. Lah terus carane opo Camun? Lah iki. Ayo Don, dodono Don, ingon-ingonku Don. Iki enggak ya iki le. Lan Don. Lah ngene lho Hul. Lah kon percuma nggo duit akeh tapi mek pancet iku tok. Dadi AQ-ne iki kudu main. Langsung didobelno iki. Celeng. Oh, main ta Kang Don? Iya. Hul. Tapi engko lek kalah ya opo Kang Don? Wis tenang, duitmu tak balekno engko lek masalah kalah. Ya mun. Iya. Kene wis ae diputer kene. Ayo diputer. Lho Gus ngantuk. Nggih. Kene. Peno lho Gus penakmu. Oh. Temenan ta Don? Waduh wis salah. Oh iya wis Nduk, lek tak sahur di penggawean. Lah terus mulai kapan penggawean iku? Sepedaku iki kok tak jubuke wis ya lek ngono ya. Loh, lah nek sepeda gak usah dijokok ta, Beta. Iku ngono wis tak anggap seangsuran. Dadi minggu iki kok aman, kari minggu ngarep. Cek padha penake. Lah perkara nek wati tak anggap lunas tapi yo penggawe ana bendina ndek omah. Ya Allah Gusti, sepeda situ dadi saangsuran. Kok beci temen Nduk, kan nang aku Nduk, kok mentolo Nduk.
Lah kate gak tadi saangsurane opo sepeda yo remek ngono beda. Wis tak lari kowe aja rewel-rewel wis dientengno. Iya Wis nduk, iya wis nduk, iya. pokok mulai meneh ya pengawan nduk omah. Iya nduk, meneh kon juga arek ya. Iya temenan lho ya. Iya. Bojang, lambari kon iku teko ndise, Nduk. Timbang keloyongan gak genah ngono mbok karuan dodol jamu. Lah aku iku mang sing ngeterno ceper sekolah ya, Mbok. Barek meneh ae wis dodol jamune. Aduh, kon iku lho, Nduk, kok pinter temen lek alasan. Lah ndek diceritani sih ana wong ngeterno sekolah sampai yaene iku. Lah mari ngeterno ceper mang terus ndelok wong dodol di bantengan kono lho, Mbok. Tibake sik gak ono. Duh, lek kon iku jan ono ae badokan tok sing diatur. Mbok karuan kandang iki, Nduk, dirijiki sementara wedhus durung teko. Ngono lho karepku iku, Jang. Aduh, kau kali 200 ini Kang Don. Ya mbok iku ngono urusanmu. Lah lek kon kepengin dhuwit 7 juta mang balik, ya iku tombokno 200 iku wis lah kok dadi. Ayo tombok apa kon? Yo, menisan iwak aku Kang Don. Oke. Tapi engko lek duwe kuntek jare riko mang lho Kang Don. Iku lah mang ngahul. Wis salah, ojo bimbang. Oleh-oleh kon mari iki. Ya mun. Wis ta le, Hul, aja goyah. Iku lho kon tambah apa saiki? Pandengno. Iwak Kang Don. Nah, Don. Pisan-pisan olehno, Don. Arek iki, Don. Oh, diolehno ta mun? Hei, Hul, mana Hul? Lah ndi sih Kang Don manuke? Wah, ya wis miber jan. Wong manuk tilap iku. Lho, fokus nang dadune wis. Oh, iki delok ya. Lah. Wih, oleh Kang Don. Oleh mun, kekno mun. Oh iya. Kekno 200. Duh, Kayak dikira Oh, oleh. lek kepingin oleh akeh. Tombokno kabeh langsung dadi 800 engko. Iya, rek menang. Menang-menang kalah-kalah. Ayo tombok apa saiki? Jagus Kang Don, kabehan. Oke. 400 mun. Loh, age Kang Don. Oh iya ya tenang. Aduh, opo sih Kang Mun? Oh, gak ndas mono undur-undure iki lho. Wis ya, Lu age. 100 ya. Yo, 100 mun. Iya, Don. Buka, Don. Iya. Kodok yo. Nek yo. Kodok. Cair. Wis saiki apa, Hul? aduh. Entek wis. Kodok Ndi Kang Don? Ndi kamu duwe? Lah duwe opo? Lah jare riko ade balekno. Oh iya. Yo, balenmu. Lah kok mek 20.000 Kang Mun? Lah iya le, 20.000. Lah ati piro? Lah jare Kang Don kabeh mang. Loh. Aduh arek iki sik gak paham. Maksudku balen iku ya dibaleni sakanane, Hul. Ora balik kabeh duitmu kok nyimut. Lah rumangsamu ngopi kok dadu gak gawe tenaga ta ya apa? Ya iki le wong main iku le. Lah iki wong main pokok gak menang ya kalah. Saiki kokut. Ayo mun kali nang bantengan mun. Siap. Ayo. Loh. Sik Kang Don. Luwe lunas, aku gak diutang kon. Lah isi ra balekno sik. Oh, ora usah. Lho sik Kang Mun. Iki ngono permainan le. Loh. Ya, Loh. Ayo mun. Dadi eret-eretan. Wah, kon digawe, Don. Gak sampe ini kurang tak boleh tambah ya, tak juga omah. kamu, aku melok, kamu. Wadah, kok iki melok ae. Ati bangku iki bos sandoko aku. Aku melok riko. Nyumpul samu. Oh ya mun. Dinone iki ngadep ngalor ya. Yo iya rek, ngadep ngulur malah sembayang malian.
Lah kon. Duh, sik Mun. Lali bagianku. Lek kandang ya cek Kang Peri ae mbok sing ngrijiki. Mosok aku. Ya ceng. Yo ewang-ewang ngono tanah, kakangmu iku wong kandange yo jembare kaya kene. Mas yo gak ngewangi ning jero kene iki, Nduk. Latari iki lho, sapokno riji kono. Aku jan suker le ono barang jemblendak kaya ngene iki, Jeng. Ya mariki mbok tak saponane. Lah kok sik ngenteni mariki sena, wis nang budal nang dicandak. Kok niki kulino janan. Wis ndangage. Duh, wis tak pentung kon nek Jeng. Duwe anak wedok situ sing melok aku kok ngono temen rek. Barek wong nyetel salon mang ya kebacut. Wong bantengane lho sik engko bengi. Ya ini kok iso disetel diget-getno anggite tanggane iki gak suker leke yo. Tapi yo kate yo apa maneh wong ancane kegiatane wong kampung, acarae wong akeh. Oh. Selamatan banyu barang dibareng saiki lek. Uyaku mang ndek ndi yo? Mbok, sapune ndek ndi sih? Astagfirullahaladzim, Jeng. Lah wong Joko sapu ngono ae ya sik takon kon iku. Ya ndek biasae kono lho, Nduk. Kon nek takon terus mari kita jejeli uyah iki lho kon. Lah wong ra ero lho, Mbok. Kok kepara temen rek anakku iku. Aduh wis Cil, kacil, tilino titik le. Oh, wong ya sing kok iku lho. Loh, sampai tak dele maneh rek, wong kate tak gonang pawon. Agak Kang Mun, balekno duweku. Lah kok isih balekno main mongkon kalah. Yo puile sampe piye bos Sandoko. Yo gak ero, yo lirono duwe rokok. Wong riko sing ngejam Kang Wedon mang. Lah tapi kan lah kono gelem. Lah kan gak ero le main. Lah wis tak jelasno no sih. Duh, ya opo kuwi rek? Ya opo lek nyaur nang bos Sandoko iki. Lah nyaur ya penak, boleh duit lang disauri. Lah tapi Cak Mun, aku golek duit lu nandi. Yo mboy. Nyamun. Nah, di Dek. Ora nandian. Kene, Aduh, apa Bun? wis kon ngaku ojo bun Aduh. Kate kon napakno arek iku ti. Mari nyolong katokmu ta, kok kon ciwiri. Lah kok iso nyandak kathok iku lho. Aku mek kepingin Romon. Sopo jelas sing anu mbok, dalange sing anu mbok iku sopo? Aduh, Bun, lara Bun. Aduh. Aduh, kon iki opo ae ti? Kok wis mari tak kandhani winane kon. Oh, aku ora percaya blas mon lek kon sing ngandani. Lek gak talah teko areke dhewe iki, Ayo Hul. Barekne kon meneng dhuwit ya wis kentekno kok. Ayo. Ndi ayo? Sopo? Aduh. Kamu tolong kamu. Aduh, lara kamu. Aduh. Wis tak lati col arek iku ti. Lah koyo dhuwit tak kena kon mambengi kabeh. Oh, lah iya mon, dhuwit lah wis ditampani wis aman. Ayo, sopo age? Wis tak lati, col lati. Wis kon timbang tak keplaki pisan lho. Oh, kon Apa? Ya. Hah? Sakarepmu. Ake Hul. Ngaku kok. Hul. Kon lek sampe gak ngaku tak polisino kon lek saiki Hul. Age, sopo dalange? Ojo Bunda, sing ngomong aku Mbak Marlena. Marlena Hul. Kon mon, kok tega-tegane yo nang aku nutupi Marlena kaya ngono iku lho. Kon barang nah Marlena. Mbok Mina iku dulurmu dhewe nah. Aduh. Aduh. Sing wis ya wis ti, wong wonge tanggung jawab.
Lah duwike kon gomong bengi kok. Lah lek perkara dhuwit ya dhuwit, Mun. Tapi lek loro ya disaur loro. Ngono kon yo meneng ae ora kondo. Ngono tenan Diti. Wis meneng kon. Yo. Ayo meneng. Iki gara-gara kon. Ya krek. Ngopo kon melok ae kebuang ngene.